Jadi kok derek, ayo melu aku. Kancut kumergo tumanjing samudra tulya dreng wiraganya banyu sumaput wentis melkan ganyara sumingep nampaki wah bungki wonten dawuh Kang Mas Kulatna iki godho rujak pulu ayo angkaten yen kowe kuat tak lilani dadi senopati yen ora kuat aja takon dosa godho rujak pula kepruke asmu iki wong arep perang urung ngantek temandang kok wis ketir-ketir ya kok lah iya jan lah aku urung perang ra ya wis sayah ngangkat semono gedene karo wonge kabeh diangkat gedhe sing diangkat pripun Den kira-kira nek kira-kira ora kuat tenan ya wis rasa pun golek selamat ora tak angkate kowe kuat tenan iki platur mriksani kados pundi Kang Mas? Wah, yo aku percaya. Nadyan to kowe cilik, kowe duwene karusan. Mula pantes patut yen kowe jenengmu Bima Kunting. Jalaran kowe kuwi ya duwene karusan. Piye? Rekah itu paduka Kampes Jodipati. Tandhawana Buri Srawane nek gawe pirang tak jur dhewe. Yen ngistaken dawuh paduka Kang Mas nyuwun pangestu. Kang Grosrus sumbar
Lindu bumi gonjing maluda guntur ketuk umuk kang dolane di ladala senjaki wong bungkik kakek wong kunting tangting wis eling karo prasetyamu biyen menungso kekamban bedahan cangkem aku ora bakal lali kan prasetyaku rikala semono wah iya gedemu cilik gunmu cendek ngrangsa omong tekan cangklaan arep netepi prasetyamu rikala semono ayo anda yuda karo aku bagus besok wani saiki wani tenan wedene apa-apa serampat ilang nyawamu kowe
Ayo arep budi ya kowe, ha? Bungkek. Tak idiak, tak iles. Ora iso obah kowe, Aduh. Aku tang patenono wae. Guris ora timbang aku kuwi ora pateni nggo apa? Wah, ngingu. Senopatimu sak piye? Ngakumu jare katik kanthi karo Prabu Kresna. Dijak meguru ndi buktine? Karo aku ora menang. Kowe ngentenono wektumu sing becik. Dina iki modyar kowe Setyaki. Wulatmana sang Arjuna esmu kamanungsani rasawanya gendret manis liringe dikamang yan Janaka wonten timbalan iki ngadhawu Koko Prabu sak suwene peperangan mau pun kakang durung weruh tandang kridamu. Apa kira-kira jroning Bratayuda iki si Adi isih wagang bakal ngrampungake jejeban kasatriyan. Kenging menapa mboten Koko Prabu? Teksih isih sagu. Inggih, taksih Koko Prabu. Dene sumelanging pun kakang nalika kowe kelangan anakmu si Abimanyu mbok menawa yen to ngribeti rasane atimu. Apa kira-kira kowe nglepasake Jemparing wis isih titis kaya biyen? Berkah pangestunipun Kanjeng Koko Prabu taksih. Kowe ora ketok-ketok anakmu si Abimanyu. Mboten Koko Prabu. Upamane kowe tak kon Jemparing kaya rikala semono jaman mentang langkap Pancala mbiyen titis-titisan Jemparing sing kanggo lesan ndok empit peking kira-kira kowe isih sagu sagah Koko Prabu terus empit peking empit manumprit sing cilik kae yang paling cilik dhewe kae kaya ngedok. Lho ya ngendok nopo tapi. Lah nek manuke semono ndoke sepira? Ambuh. Koko Prabu sampun malih kok ndok emprit peking kang langkung alit malih kula tasih saged. Upamane kowe tak kon Jemparing rambut isih tatas. Inggih kula kinten tasih. Sauger taksih ketingal kula tingali Koko Prabu bagus. Kene jebos mikira dhisik. Inggih. Petruk, Dun. Golekno rambut. Pripun? Golekno rambut. Dingge napa? Kanggo lesan. Lesan. Lesane bendaramu bakal tak teter nggone Jemparing.
jemparing rambut. Waduh. Lah lek pates teng pundi? Wis to sak karepmu butuh rambut. Oh nggih. Iya iki. Kon golek rambut apa? Anu. Kinten-kinten wose rambut kok kebangetan telu ki wong tuwa dikongkon. Oh nggih. Sak entene nggih. Iya. Nggih. Nek semene iki dienggo lesan jemparing kayak kepiye iki? Ah, ya ben pokoke sekarmu. Jare golek nyat. Aduh. Wis entuk pun. Endi? Lah niki. Kuwi rambut apa? Lah ki rambut direce wau sak rambut-rambute. Ampun ngewohke lho. Wis bacot iki. Lah nek mung semono ki kepiye lek? Dadi lisane jemparing ki piye? Sing dawa. Niki pun paling dawa. Asa kula milih nek jelimet. Entuk ya mung niki kok. Engko ora sudi. Kula sing dawa kana. Iki malah rambut apa? Golek sing dawa. Lah lek pados teng pundi? Kowe nyang cedhake paprangan, ora ana to bangkene jaran. Jaran ke jupuken. Bubate buntute saler wae. Mau ora omong. Jare sak rambut-rambute. Ngene le jabut nang motong tak pedes. Timbangane digowak nyegong. Apa truk mau truk? Rasanya kaya sabun. Niki pripun? Nah, yo. Wis kene. Nah, iki rak jenenge rambut buntut jaran kuwi bubat. Mbok sak tekem ngono truk, serahke gendon nggo kosok rebab. Kosok rebab. Ayo sisan. Ya wis. Dan apa? Wonten dawuh. Saiki tak pentangi. Iki rambut jaran iki. Tamakno pusakamu jemparing, kudu tatas sendika Koko Prabu. Carita kaya ta mangkono ing mangke Narendra Dwarawati menteng wujuding rambut bubat buntuting jaran risaksana jroning mangke sang Arjuna sigra amenteng gendhewa pusaka jemparing
Yektine Sang Prabu Kresna gawe karti sampeka nedya mbiyantu ingkang arayi Raden Arya Setyaki ingkang wis katingkes dening Sang Burisrawa. Yektine jatining lesan ponang rambuting jaran ing mriku kalesaken astanira nenggih Sang Burisrawa ingkang sajuga. Pedhot padha sakala ndrit anjala Sang Burisrawa. Barat. Wah, Citreng janji. Bedoa Citreng janji. Wah. Ndasmu jelajah apa kowe Burisrawa. Sumbar petak majiya-jiya. Kene ora sepira kadigdayan. Keditan pusakaku. Godo si kuning. Sigar merapat jelajah apa. Iki wong sekti tanpa ajung, teguh tanpa guru. Najar mbok idak mbok les. Nanging nyatane aku isih bisa budi iso namakake pusaka. Ayo. Sambat-sambat budi yo. Koko Prabu. Yaki kula. Wong ki mbok eling marang labuh beting liyan. Rumangsamu kowe iki menangan ngono to. Ya, kowe digdaya ngono to. Apa ngono kok sumbar semengi ra ngasut lho. Oh, alah Den. Kowe sumbar kaya ngono kok ora isin. Ora coba. Sing mbiyantu ki sapa sing ngreka daya pun Kakang. Sing ngremang-remangi kowe kuwi Kang Masmu Janaka. Sing duwe reka daya aku. Kuwi Angbara kowe matur nuwun. Kok muni sekti tanpa aji teguh tanpa meguru. Tekmu meguru karo sapa? Rina wengi kowe ya mung nderek karo aku. Meguru melek ora tau meguru. Semengkir kono, sini. Sang Mahayekti sawusing semeti mungguing patrabaan danguhan ningali wijiling sasangka saking graning arga lole berguduk
manyar-manyar. Pregante buntute ki sandeng-andeng cilik mulai dicuplak dadi mala. Ha welah. Para Pandhawa ayo. Papakno kridane Senopati Agung Astina. Pandhita Sukalima sang Begawan Durna kowe aja nyawang yen aku iki gurumu. Aku wis lukar busana kabrahmanan. Aku ngagem busana wis lukar busana kapandhitan ngagem busana kaprajuritan tekse aku wis dudu pendhita meneh. Aku Senopati. Ayo. Werkudara, Janaka, Puntadewa nang kula sedewa gurumu. Sing majana wadyan palagan sampurnakno aku. Dara, Kresna kakangku apa? Nah, jumbuhna kelawan prastiyamu nalika semana. Arep ngrampungi senopatining Astina. Sapa sing kemlebat, sapa sing kemledang? Kakang mbok rampungi. Lah, iki senopatining Kurawa ora ana liya Pendhita Sukalima Begawan Durna. Ayo. Werkudara dina iki kowe kudu maju madyan palagan. Petukna Senopati gurumu Begawan Durna. Kresna kakangku. Apa? Yen merintah nganggo watonan ora mung waton merintah. Werkudara iki isih genep panca ndriyane. Aku sing duweni budi pekerti. Aku sing duweni rasa pangrasa Begawan Durna kuwi guruku sing tau tak gurune minterke Werkudara. Aku duwe ngelmu kuwi paringane Bapa Durna. Nadyan to sing mejang sing paring piwulang kuwi dudu Begawan Durna nanging dalane sing nuduhake Begawan Durna. Aku durung bekti karo guruku, malah aku wis bodho karo guruku. Aku iki menungsa waras. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwa Raja mawi suta kang munggah kekalih ngarata teher tumiyang ingkang saratama. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Paman Prabu Pancala inggih nggih. Sakmenika ngaten. Panjenenganipun anak Prabu sampun meksa kaliyan para Pandhawa jumeneng dados senopati nandhingi kridhanipun Begawan Durna. Kula kinten boten badhe wentala, boten badhe tumama para Pandhawa. Paripun Kanjeng Paman, Durna menika mengsah kula wiwit muda. Nadyan Kumbayana menika kadang kula. Nanging rikala semanten sampun aprastya. Bedahipun negari Pancala rumiyin saking pokalipun Kumbayana. Ngantos Kumbayana saged ngukup bumi Sukalima. Sukalima nak tlatah Pancala to nggih. Oh, ngaten Paman. Inggih. Mila dinten menika keparenga kalenggan Senopati kula suwun.
Kumbayana mangke tandhingipun kula. Paman. Janipun perkawis menika ora perkawisipun Paman Prabu Pancala. Sanes perkawisipun Pandhawa lho Paman. Sampun nggih, sampun. Sampun ngantos dipun arembak kepanjang-panjang. Mangke mindak mboten rampung-rampung panjenengan leres. Menika sanes perkawis kula nanging kula nggadahi petang kaliyan Kumbayana kaliyan Durna. Durna menawa kula menten dawuh Rama. Dene iki saja padha melu-melu. Pun bapa dhewe sing bakal ngrampungi Begawan Kumbayana Begawan Durna. Sampun nggih sekicara nggih kula aturi paring pandonga saking katebian kemawon. Dinten menika badhe kula tandhingi kridhanipun Kumbayana. Candra wis gumlewang ing nyimpanging Cakrawala wayahe wis kakatenjang rame swaraning satu kukuluruk sesauran witan soroting haruna dalah Kakang Sucitra iki ya Kumbayana pancen aku Sucitra. Durna aja nyumbari karo muridmu para Pandhawa yen kowe menang ora kondang nek kalah tiwas pirang. Ayo padha ditetepi sumpahmu nalika semana. Nalika kowe mbedah karo Pancala. Nganti kowe entuk kukupan bumi Sukalima mbok dadekke bumi perdikan. Aku lila nanging rikala semana aku aprastya. Tempuh ing perang gedhe aku kudu tanding karo kowe padha-padha siswane. Sang Rama Parasu. Oh iya, iya. Pancen rina wengi sing tak pikir mung kare kuwi Kakang Sucitra. Nadyan aku karo kowe iki kadang. Nanging wiwit biyen mula pancen ora duweni rasa rukun antarane kadang temahane dadi musuh bagus. Ayo. Endi sing luwih digdaya? Besok wani saiki wae. Ayo buktekke peparingan. Ayo. Endi sing lina mesti temekane pati.
Dening Rudira kawang-wang gegono bangsu mirat aduh Rama Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Wacana paduka Kanjeng Rama gugun madyaning palagan Rama wah Kresna kakangku apa Werkudara apa ora nambah-nambahi dosa kaya ngene iki. Piye Kresna kakangku? Tresna jemena kula wonten dawuh. Kunarpane Kang Rama Paman Prabu Drupada pasrahna kawan para brahmana. Doro, Kresna kakangku piye? Kang Paman Prabu Drupada wis gugur ana madyaning palagan. Sapa to sing dilabuhi? Rak ya Werkudara sakadang. Aku ora rumangsa merintah. Ya bener. Kowe ora merintah. Kuwi saka krenteke penggalihe Paman Prabu Drupada dhewe. Piye saiki karep tak tanding? Tanding karo Begawan Durna. Aku coba kon mungsuh karo Begawan Durna yen liyane tak entekane dina iki. Ning aja nganti mbok mungsuhke Begawan Durna. Timbang aku mbok mungsuhke Begawan Durna lila aku patenono. Oh ngono. Ya wis, saiki ngono bae. Yen pancen kowe ora gelem mateni Durna, kandho sawangen. Kae ning Ratu Nunggang Gajah. Kae sapa? Apa kae Serayan Ngastina dudu? Lah sapa? Kae wong golek bondo. Golek bondo piye? Ratu kae ora ngewangi Pandhawa, ora ngewangi Kurawa. Kae mung golek kesugihan. Carane piye? Nek ning ratu mati sandangane diteteli. Anggon-anggone diklumpukke. Mula sawangen. Kae mburine ratune kae isine rak gerobakan pedhati. Kae isine bondo donya kae mung golek kesugihan, golek kepenake ngraga. Kae ratu kendi? Ratu Turilaya Prabu Permia. Nunggang gajah, gajahe kajene Gajah Esti Tama. Patenono. Ning mengko yen ana wong takon sapa wae? Yen ana wong takon sapa wae sing takon karo kuwi? Akonana, nek sing mati kuwi Suwatama. Sagu ora? Sagu. Tenan? Ya sagu. Yen sagu patenono Ratu Nunggang Gajah.
Petro, Dun. Daramu Werkudara arep mateni Ratu Nunggang Gajah kae. Nggih, terus. Ku nek Ratu Nunggang Gajah ka wis mati, kowe ku aluk-aluk. Aluk pripun? Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati ngono. Lah, sing mati niku sinten? Ya sapa wae kowe muni ngono. Lho kok sapa wae muni ngono piye kuwi? Sing mati niku sinten? Kae Prabu Permeya Nunggang Gajah, gajahe jenenge Esti Tama. Kowe nek wis mati kowe mbengok, ngajak sapa wae. Brayate Pandhawa kon muni kon alok-alok Swatama mati, Swatama mati. Bagong barang kudu muni. Nggih, anu enten sawerane. Upamu koyo ngono. Jan iki gawean apa to, Truk? Ah sembuh. Bote awake dhewe muni Swatama mati. Lah sing mati ki sapa? Ya pokoke sapa-sapa sing mati wis. Cilaka kuwi. Nggih pun, mulai stoke wis gak tindakno. Swatama mati wong. Oh, urung. Engko. Oh, ya. Sugih tanpa rekoso netelisan yang ada ratu sing padha tekane pati ajur mutar gajah-gajahmu Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Ruta saking godha sang kuru kula yen tanamu tusa sang Sri lho sakjroning aku Bandayuda tak nggo ngeningake cipta kok dadi aku krungu swara Swatama mati Swatama mati apa pancen bener nek Swatama ki temekaning pati mongko aku ora ngerti nek Pancakara ora ngerti nek Bandayuda upama mati, sapa sing mateni? Ora pati Dugamana. Coba tak takon dhisik karo anak-anakku para Pandhawa. Cara wah Bapak Guru eneng apa ya aja kurang pamengku ya Ngger coba leren dhisik nggone peperangan pun Bapak mung bakal nresihake eneng pawarta swara pating brengok Swatama mati Swatama mati ora jare sing mati kuwi sapa sing mati kuwi Swatama
Swatama? Iya. Sing mateni sapa? Sing mateni aku. Aku ora ngandel aku. Aku ora percaya. Nadyan iki ana jroning peperangan. Sak ngertiku kowe kuwi ora kejem ora mentalan. Aku ora ngandel. Ora takon karo kowe. Janaka pangabekti kula katur bapa. Iya pangabekti tak tampa. Juna wonten dawuh. Pun bapa kepengin bakal mundhut riksa. Aku krungu kabar pawarta pating brengok kaya ngene kok ora kepenak temen rasaku. Swatama mati iki janjane sing mati iki sapa Janaka sak ngertimu? Bapa ingkang pejah menika pun Swatama. Swatama inggih Bapa. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Setunggale mau iki. Nggih anak Prabu. Bapa Durna pangabekti kula konjuka Bapa. Inggih Nger kula tampi. Wonten wigatos menapa Bapa? Ngaten nggih Nger. Pun Bapa badhe miterang. Kula mireng surak mawurahan. Surak-surak Swatama mati. Mboten janipun ingkang leres. Menika ingkang pejah sinten to Nger? Bapa ingkang pejah menika pun Swatama. Ingkang pejah Swatama inggih Bapa. Ingkang mejahi kadang kula pun Werkudara. Wah, Legudung manyar-manyar. Lelakon kok kaya ngene gek kepiye? Bapa kenging menapa pendhanipun Bapa Durna kok muwun? Menapa panjenengan nangisi sedanipun Yayi Swatama? Mboten nggih. Kula mboten nangisipun Swatama, Swatama jek urip. Swatama jek urip. Lah kenging menapa panjenenganipun Bapa Durna kok muwun? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan Ratu Suci kok gelem goroh. Aduh nggih. Eman-eman. Mula ta jagat iki ora tentrem. Jalaran akeh wong semuci suci. Eman-eman ta nggih. Menawa sampun undi pustaka Jamus Jimat Kalimasada, Getihé putih. Ora cobi. Lah kok namung panjenengan trimah Dora golek kamenangan sing ora sepi wajine kok ngorbanke jati diri. Menapa mboten eman-eman to nggih? Kula ngeman dhumateng Paduka Anak Prabu Puntadewa. Wong suci gelem ngapusi. Jemena iki. Ya Pendhita Durna. Kowe melu maju ning paprangan, parep nusul karo bapakmu ngono apa piye? Durna. Aku mung arep nyambung ucapmu mau. Kowe aja banget-banget ndewak-ndewake karo Kakang Puntadewa. Mbok anggap kae Ratu Suci Getihé putih.
Aja mbok dewak-dewakke. Kowe ora eling, Kakang Puntadewa kaya menungso. Padha karo aku, padha karo kowe kedunungan luput, lali, apes, murka sak piturute. Aja ngantepake karo Kakang Puntadewa mbok anggap gethihe putih. Arep gethihe abang apa putih apa ijo ku ya menungso kedunungan lali luput apes mau. Saiki aku genti tekon karo kowe Durna. Kowe dadi pendhita, kowe mulang muruk karo para Pandhawa. Pandhawa dadi muridmu, Kurawa dadi muridmu. Kuwi tokmu mulang piye? Loh, mulang aku kabeh ngelmu, tak paringake kabeh Pandhawa karo Kurawa. Ngelmuku tak tumplak kabeh. Ngelmuku kuwi becik. Aku ora maido perkara ngelmune apik apa elek, ning caramu. Caramu piye? Kowe tukmu mulang Pandhawa, Kurawa mulang ilmu. Nek ngelmune to apik, ning budale kowe arep mulang ilmu kowe ngemu rasa pamrih. Ayo, aja kriyap-kriyip kowe. Kowe mulang Pandhawa, Kurawa mbok pinterke ing reh. To sing balung uleting kulit. Paribasan tinatah mendat jinara menter. Engko nek wis dadi wong sekti, bakal mbok gunake mbok bedah negaraku Pancala. Ya ora? Ayo. Rikala semono negaraku bedah. Nganti kowe entuk bumi Sukalima ki rak saka pokalmu. Kowe nabok nyilih tangan. Bratasena karo Permadi mbok kenyang negara Pancala. Pasrah pati urip karo Kanjeng Rama. Wong beteke mbok kongkon mbok perintah. Wedi karo gurune. Atimu ora resik to. Ngelmumu apik. Kabeh becik ning caramu. Tukmu nandur ngelmu, atimu ya ora resik. Jalaran ngemu pamrih, mula dadi ning lelakon kaya mengkene iki Durna, kowe kudu sumurup. Yen Pandhawa Kurawa dadi peperangan kaya ngene iki ibarate wong nandur kowe melu nandur. Kowe ya kudu melu ngunduh. Ya, ya. Aku ya melu ngunduh. Lara kepenak tak sanggane. Ora-orane entuk Pendhita Durna bakal mundur dicangkah. Aku ora nrimakake sedane Kanjeng Rama. Ayo. Bapakku gugurono madya ning palagan. Anake pisan terus to jemono belaan. Ayo, nek pancen ora nusul bapakmu, tak susul kele. Ayo. Monggo puliya tresna jemena nandhingi kridhanira Sang Begawan Durna. Datan paja-paja nyameni. Ing mangke Sang Tresna jemena wis kaidak kailes. Dene Sang Begawan Durna dados saged tebah. Pocap jroning Pancakara. Rikala semana ana cahya ingkang sumunar saking Dirgantara. Cahyanira Sang Sukma Nglembara, putra seswanira Sang Begawan Durna Narendra Paranggelung, sawargi Prabu Palgunadi.
ya Bambang Ekalaya ingkang awus badan sukma ciptaning galih nedya nderekaken kundurira bapa guru mring loka baka. Saking petang kula Bapak Guru mboten badhe supe dumateng kula. Bapak, kula putra siswa paduka kula sawargi Narendra Paranggelu. Kula pun pagunati nggih Ekalaya. Malah dalah. Ya, Ger. Pagunati pun Bapak ora bakal panggring ora lali kawenjeneng sira kulup. Bapak rikala semanten kula sampun nampi sasmitaning Bathara. Menawi dinten menika sampun dumugi kala mangsanipun. Kula kedah nderekaken kunduripun Bapa Dana dumateng loka baka. Penemban boten wonten ceceking manah kula boten paja-paja. Kula badhe nagih janji dumateng paduka. Menapa malih badhe malih sedanipun dumateng Bapa Duna babar sasinten. Estining manah kula Bapa. Kula kepengin sanget nderekaken kunduripun Bapa Peremban Begawan Duna minggah ing loka baka sesarengan kaliyan ingkang putra pun Pagunati. Olah dalah. Anakku ger, anakku Pagunati ya. Pun Bapa ora bakal selak mbok menawa semeka kala mangsane. Pun Bapa kudu netepi janji rikala semana. Ya. Entenono Pagunati. Entenono. Pun Bapak bakal ngrampungake jejiban luwih dhisik. Riwutnya sang Begawan Durna priksa sukmanura ingkang putra siswa Narendra Paranggelu Prabu Pagunati bebasan kaya wis ilang kekuatane kaya den lolosi bayu kekiyatane kraos sang Trista jemena kalamunta sang Begawan Durna kaya wis kendho denira nindakaken jejiban jumeneng dados senopati saya kendho, saya nglokro. Saksana jane mangke, Trista jemena sigra ngetok kekiyatan ingkang pungkasan. Rekatak sigra ngunus curiga sang Begawan Durna kinipataken ketaman pusaka ligan curiganira. Anggih Raden Trista jemena pejah kapisanan Begawan Durna. Mrata Jayamrata ora kelakon tekeng pati dilajat apa kowe Begawan Durna. Nadyan to wis temekaning pati. Urung lega rasane atiku yen aku durung bisa nugel gulumu nganggo bal-balan sirahmu.
Durna, Durna Allah gedhoham. Iki tibaning piwalesku sedane Kanjeng Rama Prabu Drupada. Kelakon aku antuk jatining pemarem. Yen aku wis bisa nganggo bal-balan sirahe Pendhita Durna. Jumena anak ratu tandangmu kaya wong uraan. Cetha yen to wis mungsuhe mati. Tur mungsuhe iki pendhita dadak dinggo dolanan. Wah, tigat janggane ku bal-balan mestakane. Wah, tur to jumena pancen bajingan kae. Apa Werkudara? Aku ora trima. Ora trima karo sapa? Dresta Jemena. Sababe? Wah, apa Duna Genah wis gugur. Genah apa dadi tigas. Janggane bal-balan mestakane aku ora trima ora mentolo rasaku. Wah, turta tak jur-jur dhewe. Lho ku sik to. Nyanyi. Kabeh kuwi mau ngunduh poing pakarti karma kang sinandhang. Begawan Durna duwene lelakon kaya mengkono kuwi. Kuwi ya pancen kudu mengkono kodrate. Kuwi ya saka tandurane Begawan Durna dhewe. Dadi Trata Jemena kaya mengkono kuwi kaya dudu karepe dhewe. Kaya ana sing bujuki kaya ana sing ngakon. Upama mbok takonana terus Trata Jemena mesti ora ngrumangsani. Lan maneh, kowe iki kon perang ora gelem diwakili. Wong liya muring-muring, wong kok ngewohke. Mbok ya wis dipupus marang papesaning Gusti. Pancen kudu semono. Gugure gurumu Begawan Durna. Kakang Badranaya. Kula jinuwun. Sawetara wis rada enteng jejibahane para Pandhawa. Enteng pripun? Sing menan karepe enteng niku pripun? Nyatane saya suda kekuataning Kurawa, kekuataning Astina. Niku rak rumangsa sampeyan. Pandhawa niku ibarate wong gegawa ora saya enteng saya abot. Ingkang ngawrat menika dumawah wonten wingking. Milanipun para Pandhawa wis ora kena derdah madyaning rowang. Aja padu ana madyaning kulawarga. Menika mangke badhe ngirangi kekiyatan, ngirangi kapitadosan. Kangge nggayuh saklajengipun
Ngono ya Kakang Semar. Inggih. Monggo. Dinten menika para Pandhawa kedah dipun antepaken anggenipun ngeningaken cipta nyuwun pitedah saking Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi-mugi tembenipun menika saged ngrampungaken jejibahan kanthi tatas tuntas sirna memalaning jagat kantun manggih karahayon lan katentreman.